bareng kowe mau apa entek ing padha tembang maca padandang gula kowe apa lancaran mbok ya macem ya kudune iki mbok ya mesem kok ya mbok ya mayem ngarang ya sing jenengane ketelingsut ya Bacut muni ayo witikno Bacut keprucut ayo witikno untuku lagi anyar wae wingi pirang-pirang dina ya aku wis trimo nang omah lak mergo ayo wis untuku blak-blakan ya wis entek kabeh kaya sing asta awan mau ning murih aku ki isih ketok seger isih ketok demes isih ketok kuat nyokot ngisor dhuwur ki entek kabeh tak ganti kabeh 2 tahun kepungkur ganti ning jebul cara kontrak ki 2 tahun ki wis kendor lim-limane ha potol dhewe dadi ompong kae aku neng ndi nganggo masker uyon-uyon karo Mbak Ayu uyon-uyon karo Mas Kiswan aku ngender di video malah langsung tak abul jebul elek banget tuwek banget ya aku lah dilalah ana rezeki terus ganti untuk anyar kabeh wingi omong wis celat aku reng saiki wis ambok misuhi kowe to saiki aku cetha saiki wah jan matur nuwun ya truk ya heeh piye ditimbali meneh ana ing Kalisat Selomirah ngablak Magelang kene ha Bagong siap Bagong rada leneh ya witikno sing digawa menge iki angel lho ngomong ngene iki heeh anane nah wis nganggo kaya ngono aja muni anane ban diri kasih sowan ning dulur-dulur lan warga sing lenggah ana ing Kalisat Selomirah ngablak wis nang kene wis adat saben sore iki mesti nganggo bintang tamu mongko ya kudu rata gek nek ana penjalukan nganggo fragmen marai kopyor kok kopyor ayo wis wektune dawa ngentek-entekke wektu tembange kepara sithik wis ora apa-apa karo ya jenenge minangkani pamunggutan ya ngene ya reng ya awak dhewe sowan rene kuwi nderek memuji muga-muga diadani merti tirta utawa sedekah bumi iki muga-muga warga Kalisat Selomirah kabeh wae tansah jinangkung ing Gusti kabeh pinaringana kabagas warasan rancak nggone padha makarya satemah wulutu setuwuh mati tikel satemah warga sing lenggah ana ing Kalisat kene dusune utawa desane dadi reja bagya mulya amin heeh ajan seneng ya truk rasane nek wis dadi langganan ngene iki wah iki kowe tanggunganku reng wis tak lunasi wingi heeh wis wingi wis mruput ning nggon aku sing ngasta kenong kae wah jan nyenengke pokoke sing ngasta kenong kae pradah tenan kancane ya komplit mongko wayang gamelane ya gawake sing apik tenan iki nek ora kleru kagungane dulurku nom Mas Narpo saka Purworejo wah jan dasare ya sing kagungan ya dalang dadi ya apa-apa sarwa kepenak nembang terus ana wektu isih ana wektu aku ket mau kok slendro terus kepengin jajal pelok barang ben ketembangane bengi iki pelok barang terus karemu ayo wong tuwa ki sing alus-alus dhisik apa jineman aku nek durung muni jineman ki rasane kaya durung lengkap pokoke areng ngesake jineman apa nek pelok barang aku tau nyedal YouTube ki sing mepet karo aku ki sapa Buani Dianawati ki tau nyetel YouTube tau muni jineman glagik gending ning pelok barang coba kaya ngapa lurupi nemo lurupi semana kino pita ayo
Salah yen dadak di-upload neng YouTube. Kula ya tak jajal ning kene. Bengi tata-tata kanca-kanca sinden pokoke ngaturake sing kira-kira pelok barang, mbuh nganggo bawa, mbuh jineman apa mengko manut marang sing dadi moodku. Aku begitu muni anane terus tak gandeng cenengke kata-katane mengko langsung cul, langsung buka celuk sapa ngono ya. Kinopit. Setore nggon apa iki? Ya, ayo Bu Ani Dianawati. Ane ya kuciwane mengko bengi ora iso nderek awake dhewe. Lah ngopo? Mas bojo mayang dhewe. Dilalah kok karo awake dhewe iki iso selang-seling. Mau bengi teng garwa iki ngasta ning TBS. Heeh. Bengi iki dilalah selo ngulon. Mengko bengi gentenan ngetan. Heeh. Dilalah kok iso selang-seling. Kulon tanggal 9, wetan tanggal 10. Nah, kaya sesuk tanggal 26 ki kulon, 17 wetan. Wah, ngetan kulon. Pancen ya kudu iso mbagi. Maksude mbagi wektune pokoke. Ayo. Rangkep lho iki. Aja sesek-sesek. Saiki sirahe wis rada buthak saiki. Jan matur nuwun Bu Ani Dianawati. Ya. Seneng tenan anggere muni jineman ini mula ya iso gawe sengsem mula le sok nesu ki dikurangi. Ayo. Heeh. Iki aku wis ngaturake jineman genti kowe Petruk ya sing alus-alus ya. Ning ya ana aluse, ana gagahe. Apa karepmu? Ya sing kira-kira jineman ning cendhek wae. Heeh, mengko terus dibacutke ning ladrang, mengko terus dindeke. Heeh. Terus diselani nganggo bawa. Kowe apa kira-kira aku arep golek jineman sing kira-kira ki gonge tiba barang utawa pitu? Terus bacutke gonge sing tiba pitu go ki apa? Apa? Ayo tak mikir dhisik. Oh ya, langsung cek aku. Apa? Jineman Sarkara, mengko entek jineman Sarkara bablaske ning ladrang Kutut Manggung sing tengah-tengah ana rumpakane. Ning mengko ditibake Wirama telu langsung dikurke wancine Surya mangrangsang ngono ae. Dadi ora usah nganggo ombeyen. Ha. Wancine Surya merangsang. Iki rasa usul dhisik bagianmu ki mengko siap. Sapa terus aku tak nyuwun tulung ana ngersane panjenengane Mbak Ayu Purwolestari. Dadi Kak krungu keplok sing kakung. Ayo supporter nganu kae, supporter pribadi. Mau wis selfie ngopo? Selfie foto jajan jagake Pak Dalang apa? Bengi iki base dudu aku ya njaluk jajan ya njaluk ijol sing ngebasi. Apa terus aku tak nyuwun Mbak Ayu Purwolestari supaya jineman sing cendak nek enteke padha pitu kuwi jineman Sarkara. Lah engko entek ladrang utawa entek jineman Sarkara bablaske neng ladrang Kutut Manggung Wirama 1 terus tengah dinae serundeng piye dinae kur mengko terus langsung diwiramake telu sing ana kure nanono nanina nena ki sabda madu gandha 7 juta sepun kula mawon ya ora ngono iki bejo ketrima ki pokoke nari karo ketrimane awak aku malah seneng nek sing adi-adiku kaya sing asta kendang kuwi wah saiki wilayah Dringo ki wah di nglarak kloso bener Ki Wahyu Prastawa sesuk tanggal 28 ki sing wis 3 tahun wayangan aku terus ya saiki pindah nang ngene Mas Wahyu. Wah. Langgananku sing darah persan ki yo aku saiki pindah nang sing rebab. Suwe-suwe sesuk langgananmu entek diwayangi adi-adimu lho. Ora apa-apa. Malah seneng aku. Apa-apa. Nano ana eno neno itu bil. Ya Mbak Bayu monggo.
Merga untumu ki pasangan lho apa hubungane untu karo driji kowe. Mengko tibaning padha gong tibake ladrang kutut manggung. Gandarum cepaka neno nen ketakdeng tulung tok kedeng non tradah takdung tak noling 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 nong nong ning nong nong ning nong ning nong nong ning nang nong ning neno nino neno neno nanino neno neno ya wah jan nyamleng pokoke uyon-uyon bengi iki. Yo masuk. Elok temenan kowe terus. Lah piye to wah jan iso ngompliti lho gek lemu mikir iso cacek saka sarkara dadi ladrang kutut manggung tengahe dina ikur. Heeh. Terus babaske ning Wirama telu langsung nganggo rumpakan. Heeh, babaske meneh neng lancaran kuda lumping. Kuda nyungklang, heeh. Wah, jan elok tenan ngene iki rada angel lho ngene iki nek ora cak-cek pancen ya kudu ngerti temenanan, kudu kelingan, heeh. Minggir, ganti aku. Ngene iki sing penting iki njumbuke karo kahanan. Mergo ngene ya orang ya terus. Heeh, piye? Anane dianani Merti Tirta iki padha karo Merti Dusun. Mula kowe minggir. Minggir ku piye? Tegese minggir iki aku tak minggir dhisik arep neng minggir. Mergo piyai minggir iki pancen kudu iso njumbuke kahanan. Anane Merti Desa iki dicaosi lelagon bersih desa, mula terus goleki piyai minggir ben bawa pocong bersih desa. Apa ya pocong bersih desa tibake lancaran bersih desa. Apaan iku? Lelagon iki kira-kira sing ana sambung cenenge karo para dulur-dulur utawa warga sing lenggah ana ing Kalisat kene Merti Tirta ning ya ngiras pantes Merti Bumi utawa bersih desa mula diaturake lelagon bersih desa ya. Mbok menawa wis ana sing gandeng cenenge terus ayo sing jenengane Merti Dusun, Merti Tirta utawa nyadran ngene iki rak sing bagus iki rak kegotong royongan guyub rukune warga iki piye contone nyatane kaya sing dadi pangarsa panitia kaya Pak RT lan sedaya panitia ki nyambut gawe ya tenanan ora ngarep-arep bakal oleh probya apa ora kepara malah tombok lahir batin ning rak demi kemajuane dusun Klisat kene nyatane ya iso do gayeng regeng iso do guyub rukun bandel rompol gone gotong royong mula ya kaya dene sing padha
cerak gunung terus padha gugur gunung ngono kae. Mula diaturake lelagon apa ki jurang jugruk ning aku kepengin sing nganggo bawa saut-sautan antarane priya karo putri. Oh ya siap. Sapa sing kakung? Pak Tusya apa Pak Katno? Mau jane sore mau Mas Katno sambat-sambat karo aku nek wis gerok pirang-pirang dina ora mari-mari ning mbok menawa nek le nyuwara ki kanthi niat suwe-suwe rak malah iso tekan. Contone kaya Mbak Nun Sewu kaya Mbak Wahyu mbiyen. Wah, suarane jan iso entek nyuwara 6 dhuwur wis nganti ora tekan ning gandeng niat karep tur yo semangat sak nyatane saiki pulih. Wah, saiki ora ming nyuwara jerit wis iso saiki. Yo, kaya ngapa Mas Katno alon-alon Mas dibawani engko tibake jurang jugruk. Mancine bangun rahina ngono kae. Ya pasrah mburi wae. Mancine bangun. Rindu apa ya bingung. Proteni aglar ing Manggul baja. Pancen apa-apa ki kudu nganggo pemanasan dadi ora jujug gone. Ya. Wong tegese ana sambung rapete, ana gandeng cenenge nggone padha dulur-dulur warga Kalisat kene nggone ngadani Merti Tirta lan Merti Bumi. Siap. Mula sesuk meneh nek arepune jurang jugruk nganggo bawa ngene iki ora langsung dijujung. Ha iya ben komplit pisan. Ngene teluk. Heeh piye? Mula awak dhewe iki ya nang kene iki ditimbali nganti ping 4. Saben awak dhewe mulih mesine penggale para warga saking senenge karo kanca-kanca awak dhewe iki. Terus penggale iki padha poyang payingan merga wah ditinggal kanca-kanca mau rame. Wayangan rame. Bareng awak dicak kanca mulih ditinggal karo kanca-kanca terus dulur-dulur kene penggale padha poyang payingan merga isih kangen karo kanca-kanca. Mula poyang payingan ki apa? Lempuyang oleh dene nenene nena nena nenene nena nena nenene nena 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 Lo Jayawana ki jenenge lempuyang ngono dadi poyang payingan. Nah terus iki Merti Tirta to. Anane Merti Tirta kuwi warih utawa banyu utawa toya. Banyu kuwi penguripan. Banyu ki kena dienggo apa-apa, ya dienggo masak. Utamane nek banyu sing bening ya dienggo masak, nek nang sawah ya dienggo garap sawah utawa dienggo lep. Heeh. Nek nang tempat pariwisata ya iso dienggo kanggo renang. Dienggo resik awak ya prayoga banget. Mula diaturake lelagon gandeng ben resik awake kuwi kudu pakpung. Pangpung ning nang nong ning nang nong nang ning nong ning nong ning nong ning nong nong nyenengke ngene iki. Ah terus jane iki mah tak rampunge iki. Apane? Lelagon ning bareng aku buka HP di SMS saiki wis arang-arang wong SMS. Di WA karo Pak Bas, apa Basio apa? Sing ngasta kenong nek iso le bubar iki panitiane ngrembuke aku mau kon bubar jam 5. Waduh, mongko wis arep tak rampunge aku. Wah ya sekare manut dawuh wong awak dhewe iki ya ming manut mituhu. Sing tak sempelang iki kok lak nganti bubar kepadangan terus aku diparani karo panitia pun gek bubar mawon. Ayo, ayo saking mempenge baratan magrib urung rampung-rampung parani panitia pun gek bubar mawon Pak Dalang. Wis ra apa-apa karo TKT diulur-ulur mengko kaya jaman biyen kae menyura gendingan lho, uluk-uluk gendingan. Gampang pokoke. Ya ora gampang ke ya karo ngulir budi.
Wangel padake. Iki jan gegayangan iki sing ngebasi. Ayo, ganti slendro sanga, Mas. Apa ayo jam 3. Masa arep ngrampungi lakon 2 jam iki. Ayo kudu iso ngulur-ngulur pokoke. Ayo semengko piye carane? Ya. Apa? 4:30 ora apa-apa terus. Ya, 4:30 ora apa-apa. Iki awak dhewe para ndara-ndara iki sedaya makumpul ana ing Sitinggil Dinaturata negara ing Ngamarta. Awak dhewe prayogane nyerak apa ora rasah. Engko ndak awak dhewe nek nyerak iki ndak diarani nguping ora prayoga wong kuwi urusane para bendarane awak dhewe. Awak dhewe nang njaba wae. Mengko kira-kira ana dawuh apa awak dhewe mingkari nyendikani wae. Monggo ketoke kae kok ana rawuh Sinuwun Ndarawati. Kok ana kok nganu ya piye? Kok rada aneh piye? Sinuwun Ndarawati kok karo Durna iki lakone apa? Ambuk menawa saiki Sinuwun Ndarawati iki saiki wis apian karo Pendhita Durna ya iso wae. Ayo sembuh ning ketoke kok kaya ora ketemu ngakal ya sembuh kok awake dhewe ya ora ngerti. Iya. Apa apian ben terus Durna iki jajake Kresna terus. Kresna ki saiki rada udil saiki mulus ora jajake barang. Sebane nganggo apa teluk? Nganggo sing kira-kira gendingan ki apa? Neno neno. Akepane aku lali ya. Apa, Bu? Neno. Ayo bibil ning cakepane apa lali. Sabdane Wedaring sabda sang wiku putraning sun. Alon-alon ora apa-apa arek ya. Rada sawetara ora metruk dadine ya wis. Wedaring sabda sawiku putraning sun. Ya, dadi wedaring wah jan nyenengke pokoke. Wis ganti wis ditunda kakating ngarang. Oh
Palu Gambabarna pepajar dateng praja kuling negari Ngamarta. Mangkita rimin jimat punden kula Koko Prabu Ndarawati. Rawuh paduka re paduka ngaturaken pasegan panakrami tuwin pangabektinipun ingkang rayi mugi kunjuk Koko Prabu. Ngestungkara jagat manik raja dewaku. Klentu, kleru, aja ngestungkara jagat manik raja dewaku. Lah pripun? Ngiwang sukma jagat mangadul luweh. Mengko ndak ngawis tarani. Ngiwang sukma jagat mangadul luweh inggih Yayi. Sakalangkung katedha kalingga murda sih panakraminipun. Yayi Prabu ing rumetah dhateng ingkang raka ing Ndarawati. Awit saking pamujinipun Yayi Prabu lulus raja prapanipun ingkang raka mboten manggih alang setunggal menapa. Astutinipun ingkang raka katur Yayi inggih sanget anggen kula mundi mugi dados jimat maripih. Bapa Durna rawuh paduka ngaturaken prembagisa bekti kula kunjuk Bapa Penemban. Gandha blekuduk manyar-manyar. Inggih Nger, sampun kula tampi nanging jawah sami-sami salam taklim kula katur nggih Nger. Inggih gurawalan ing panampi kula Bapa Penemban. Wah. Jliteng Kresna kakangku sarawuhmu bektiku katur. Basaku katur ana ngarsaning Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Kyai Panenggak Dimas Werkudara wis dak tampa ndadekke bombong penggalipun Kakang. Pangastunipun Kakang Tampanama ya tak pundi dadi jimat Durna bapakku rawuhmu aku ngaturake bekti lan basaku katur Durna bapakku. Werkudara tak tampa ndadekake suka renaning penggalihipun bapa. Pangestuku tumrapa marang jeneng sira ya anakku murid sing gagah dhuwur. Tak pundi dadi jimat Koko Prabu tuwin Bapa Penemban rawuh paduka pareng ngaturaken sumungkeming pangabekti. Dimas Arjuna wis dak tampa karya lega-legawaning manah akarya bombonging manah pun Kakang. Anakku Arjuna lak tampa ndadekake bombong penggalipun bapa ya Nger. Koko Prabu punden kula Koko Prabu inggih Yayi kados pundi? Pawarta ingkang kula tampi Koko Prabu mbangunaken teki nanging sakmenika malah sampun rawuh wonten negari Ngamarta. Malah sarengan kalian Bapa Durna ingkang mekaten ingkang Rai Cumadun dawuh krana kula pitados bilih Koko Prabu tapa menika mesinipun gayuh kanugrahan kangge katentremaning negari Ngamarta lan para Pandhawa. Koko Prabu inggih kasinggihan Yayi kula semedi menika mesinipun gayuh kanugrahan kangge katentreman miwah kawidadanipun kadang kula para Pandhawa. Malah caos uninga bilih kula sampun katimbalan marak sowan wonten ing kayangan Yayi. Dawuh ingkang kula tampi negari Ngamarta kala mangsanipun nampi bebendu menika krana nuwun sewu Yai Prabu Punta ingkang kesiku dening Bathara. Duh Koko Prabu kula ingkang kenging siku denda inggih lajeng menapa ingkang dadosaken jalaran Koko Prabu Yai
ingkang dados jalaran krana Yayi Punta menika mundi pustaka Kyai Jimat Kalimasada. Mongko Yayi dereng prisa maknanipun Jimat Kalimasada menika menapa? Lah, pramila kula mandhap saking kayangan lajeng kampir sowan ing pertapan Sukalima. Awit dawuh ingkang kula tampi inggih namung Bapa Begawan Durna ingkang saged medharaken maknanipun Jimat Kalimasada menika, Yayi. Oh, lole. Nggih anak Prabu Puntadewa, inggih kula bapa Penembahan. Leres menapa ingkang dados pangandikanipun anak Prabu Kresna murih saged tumanem ing raos anggen kula paring medharan kedah mapan wonten ing pertapan Sukalima. Lah wis ngalela wantah Sang Badranaya Hang Racut Aji Mancala menang ukut Pancandriya sayekti Dewa Utama pamung ingkang para suci Ndara Sedewa kula niki wau pancene ajeng nderek sibo ning kok mboten sekeca raos kula. Lah rak tenan ora liduk jare wong adaplok ngerti-ngerti kok Ndara Sedewa mlajar kok semu kajriyen utawi keweden. Wonten napa Ndara Sedewa? Nggih Gus, wonten napa kok ngertos-ngertos Ndara Sedewa mlajar niki wau? Nggih Gus. Wonten napa to Gus? Napa panjenengan damel kagol kagelaning penggalih ndara-ndara kula agengipun dhateng Sinuwun Punta. Nggih Gus, wonten napa kok ketake mlayu-mlayu nek saking pandugaku panjenengan ajeng njajake bebek goreng napa nggih? Kowe pikiranmu wis jan aku nak yahne iku jan ngintir-ngintir reng. Ayo sesuk mampir neng Bangju Cepit kae. Ngapa nang kono? Ngemis.
Ya semtenan tarana jajan soto nggon soto lentuk nggon cerak bangju kae wis tak ancam aku arep nyunduk sate pirang-pirang. Anggepmu apa wis sasine iki lagi sasi ora prayoga. Ketoke kok sasi-sasi berikutnya ya ora ono terang-terang iki rek. Kakang Semar, tak kira aku rasah dadak kondo marang Kakang Semar. Kekilapan apa Kakang Semar mesti wis tanggap. Apa ingin dadi kahananing lakon iki nggih. Saking pandugi kula kok nggih ngaten. Lah kok dadi Sinun Kresna rawuh wonten Ngamarta ning kok nganti Pendhita Durna. Niku rak ketoke kaya ora ketemu ngakal. Rak bener sing dadi awak dhewe rasan-rasan mau to renggong. Kresna kok runtang-runtung karo Durna ki. Wah, Sedewa, mandeka Dewa. Nggih, kula Kang Mas. Wah, pancene aku kudu tegel karo kowe. Nundung minggat. Nggih. Kersanipun. Wah, nek iso isih tak prema kanthi sarana becik. Arepa aku wis tegel nundung minggat karo kowe. Ayo, saiki bali. Bali ning waton kowe manut karo dulur-dulurmu. Kowe kudu percaya karo Durna bapakku. Kudu percaya karo Kresna kakangku. Ayo bali tak kanthi njaluk ngapura karo Kresna kakangku apa dene Durna bapakku. Nggih. Sampun wola-wali dados atur kula. Kepeksa kula yen sakmenika mboten saged. Ora iso pi tegese ora manut mboten. Sepisan meneh manut ora. Mboten. Wah, kepeksa aku tegel karo kowe. Wah, iki piye? Wah, piye iki? Wis ra karo-karo.